kondak kesuwen j menika. Desanta Musik kerja bareng New Ariska Audio. Ingkang mijil saking pundi menika? Kandangan j menika. Wonten ing dalu menika setunggal boko setunggal dipun jumenengaken Desanta Campursari. Mbak Devi Desanta Campursari. Iyo, o a o e, o a o e. Mbak Devi. Lah ya durip kesek. Dalam halo. Wektune wis mepet. Lah yo mulakno kae diundang kabeh wae. Iya, langsung ya Mas. Langsung wae. Puput, Sabrina, Dian Karisma, Rika Aprilia, jumeneng yo. Semoga dipun aturaken lumantar Desanta Campursari lipur padine sedaya wonten ing Ari Prasaja punika. Sapa wis
Sabur katur kemenika Desanta Musik Tombo Kangen. Wonten ing dalu menika klipur para pamirsa budaya. Ampun kondur rumiyin menika dur prestasi kathah. Bapak Ibu sampun ngantuk? Ngantuk? Yo bali wae yo. Undangan kok wis ngantuk. Nggih, oke mulai kok kene kok. Le ngenteni wit mau jam 6. Nggih, katur menika Desanta Musik Desanta Campursari. Wonten ing dalu menika klipur panjenengan sedaya. Wonten acara menika Polosiri Festival 2025. Dipun aturaken rumiyin. Mbak Devi Kepareng Jumeneng dipun aturaken. Semoga kene. Ya kudu to ya. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, wilujeng dalu. Sugeng dalu kagem sedaya mawon. Heeh. Dalam rangka festival mana nih? Polosiri Festival 2025 Pendidikan Lingkungan Pengembangan UMKM 1 Pelestarian Budidaya. Ya budidaya nggih. Dipun ngrawuhaken Desanta Campursari. Mije saking pundi menika? Saking dene Mas. Saking dene. Iya kok. Mbak Ben Mas. Derekke juragane Ariska. Oh iya derekke kae. Heeh, bose. Kerja bareng juga Jody Pati Production ya. Production Juru indik. Wah iya kudu iki tekan iki di live streaming toh? Nggih. Oh Ya, nanti jangan lupa untuk like, subscribe juga komennya yang bagus supaya channelnya Mas Jody Pati ini berkembang bertumbuh ya. Ya kudune ngono nggih. Lan ampun kepusupan menika ampun kesesaka rumiyin dur prestasi kathah menika wonten ing sebelah mriki menika sak mangke kagem panjenengan sedaya ingkang dereng kondur ngaten. Dipun aturaken menika Desanta iki jaluke sing piye manut? Wis pokoke wis nyamene bres-bres Mas. Bres-bres. Dipun aturaken sing melu joget, melu nyawiji monggo. Monggo. Nggih, pokoke teko los wae. Nggih. Ora dol lho Mas. Ora, tetep nganggo pawegeran. Nggih, dipun aturaken kepada sedaya wonten ing dalu punika. Nggih menika wonten panggenan joglo nggih wonten. Bapak-bapak polisi Babin Kamtipmas semuanya sudah hadir di sana. Bapak-bapak keamanan semuanya. Keamanan semuanya ready nggih. Monggo mangke derek nyawiji. Dan nyawiji. nanti masih ada door prize di sini masih banyak. Iya. Jangan lupa jangan pulang dulu. Oh, aja bali sik. Monggo, Cah. Dipun aturaken semangga. Iyo. Asik. Iha. Ayo yo.
ya aja ngono ngomong sak penake gemlem apa maneh tresno ananging saikine rati nyono kowe sibuk rayu aku iha ayo yo desa talo iki Isin yo Numpak taksi mundur solong Ngomong benci tapi tresno Isin yo nyangking ember kiwa tangan lungguh jejer ku tombo kangen Isin yo Pelaku tuku sandal kalau aku jual mahal isin yo kose ambekan yo yo elo mbok yo aja ngono ngomong sak penake ora gelem duwe pacar aku ananging saikine rati nyono kowe malah balik tresno ayo yo Numpak taksi mundur solo jane benci nanging tresno isin yo nyangking ember ngiwa tengen lungguh jejer ku tombo kangen
Isin yo mat Pelaku tuku sandal kalau aku jual mahal Isin yo mat Katur menika lagu zaman biyen Jambi Jambi zaman biyen ditokke meneh menika katur kagem klipur para pamirsa budaya wonten ing dalu punika nggih menika door presipun menika pripun panitia monggo mbok pilih majeng rumiyin door presipun pripun apa sak mangke napa pripun nggih sinambi menika panitia menika klepak wonten mriki dipun aturaken nggih sinambi menika mlampah katur menika wonten salajengipun Puput Desanta Campur Sari kepareng jumeneng Oeo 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 eo ao ae ao dua lo Iya. Kok Pak Ju iki lho kok koyone kok desa mento ya. Jumari to. Wis ganti ya. Sapa? Oh Mari. Oh Mari ora. Teko biasa wae lah. Kok kurma saku kok. Ya Mbah. Mbah Kakung ae Kakung. Ya Mbah Kakung. Nggih. Nggih. Mbak Puput. Klipur menika pamirsa budaya. Kono ana kae akeh banget. Ora ketok Pak Blerenge. Ya blereng dadi soroti kuwi kok. Lah piye pancen kahanan kudu disorot. Desanta marak sowan menika kagem nglipur dalam rangka apa kuwi? Polosiri Festival 2025. Wow, sampun wonten reok. Reoke mau kae. Saking pundi, Pak? Saking Polosiri Kiambak. Nggih. Dipun aturaken kepriye sedaya wonten ing Ari Prasaja menika. Nggih. Oh nggih, menika wonten request saking sinten? Mas Danang. Oh nggih, Mas Danang. Mas Danang, Pak polisi. Danang. Nggih. Mas Danang polisi. Oh, piye kok nyawer pitung? Oh kon rene kon nyawer. Lah. Pundi niki Mas Danang? Nggih, menika ninggal katresnan. Langsung dinyohke. Langsung mawon. Dipun aturaken Desanta Musik New Ariska Audio. Ndi ora kentuk ora ngantuk lho ya. Nggih dipun aturaken. Pripun? Oh ngaten. Oh nggih. Nggih. Bar niki door privacy-pun nggih dipun aturaken. Habis ini nggih dipun aturaken. Ninggal katresnan kagem Mas Danang dipun aturaken. Iyo! Iha! Ayo yo! Jogete piye? Ayo Put! Iya. Alayo penak tenan. Alah yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Iya. Apa sliramu Aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi
sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuing pundi ayo yo jarane jaran tensi jaranan jaranan jarane jaran tensi tahun nana tak atene ning pucuking tresna Ojo lali pawelingku ugeman nyimas janji janjimu aku kang setya satuhu tak anteni nganti tak elingmu Mas Danang iki lho lagune. Desa musik lo ini asik. Alayong yang Allah. Jroning atiku nalika sriramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuing kuning tahun nana witan nana tak antene ning pucuking tresna bareng nang babasane mung katon ana sliramu Ojo lali pawelingku ugeman nyimas janji janjimu aku kang setya satuhu tak anteni nganti saelingmu Sampun katur nggih menika kagem sinten pawon ke Mbak Puput? Mas Danang. Mas Danang. Sampun nggih Mas. Kosek kae dur prese dibagi sik. Nggih. Piro sik manut, heeh.
Mereka door press riyen ampun kesesa kondur rumiyin. Jipuk. Langsung jipuk kok tidak selak kewengen. Siji, Pak. Ya kok sik 5 sisan. Heeh. Sik loro. Ya, J gen lek rampung, J. Langsung diwaca Mbak Puput. Nomor 119. 119 monggo ingkang gadah nomoripun monggo 119. Kose. Lah kowe ngopo kowe ora sah melu-melu. Kowe iki grup ngendi? Ora dijak kok ya melu-melu. Lho grup mancing kok tekan kene iki lho. Nggih, mboten menika? Yes. Tidak ada. Oh, yeah. Tak suwek. Nggih. Lanjut. Yang lainnya. Nomor 186. 186 monggo sinten ingkang tasih wonten mriki? 186. Sik. Ada enggak 196. ya? 186. Oh, 186. Oh, wis ra ono meneh, heeh. Meneh, heeh. Nomor 116. 116 monggo. Iki cepet lho iki. 116. Ora duwe padha. Aku yo ora mong kene aku ora duwe kok ya. Nggih. Yang lainnya? Nomor di 12. 12. Endi? Iki lho, Pak. Iki. Oh, alah. 12 sinten monggo. Kok ora ono kabeh? Piye iki ra ono kabeh, Pak? G. Bagi. Ya matuk aku ora bagi. Nggih. Nomor Salajengipun 125. 125. Woi. Ora ono. Kobong bagi we ya. Yongko kok ya. Kosek ora saiki. Nggih. Wis diselani sik lagu meneh, heeh. Sampeyan gantian, nggih. Dipun aturaken menika lumantar Desanta Campur Sari. Salajengipun Sabrina Rene Nduk. Rene. Yo. Tut sorororo. Tut sorororo. Tut sorororo. Tut sorororo. Tut sorororo. Yo. Kang cah jahil kuwi. Oh, show. Sabrina. Nggih. Deleng. Pokoke Pripun, Om? Kok Om toh, Mbah? Kakung. Mbah Kakung. Nggih. Nggih, katon menika wonten lagon saking Desanta Campur Sari. Nggih, ngaten. Durasine marak Durasi. Ya. Durasi. Dipun aturaken kabeh sedaya Langsung wonten aja ya ini ya ya. kudune langsung to ya. Nggih, dipun aturaken menika sakmangke bintang Nggih, tamu nderek kalih mesake wit nunggu wit mau yang kok ya. nunggu berjam-jam Lah, ya. ha-ha. Sampai aku deklak-dekluk. Lah ya Hai, bintang kok tamune ya Allah Gusti mesake mentaya. jauh dari mana saja? Pokoknya dari bumi. Dari bumi ya. Iya, dari Ini bumi. bintang-bintang pantura kita malam Kadang ini. nih kok mesake Yo, kok. yo, Semoga lebih dipun cak, aturaken. ya. Yo. Desanta Production. Manotya ayu utama ngambar aromeng kusuma mulat leng-leng prangto agawe sengseme nolo esembule
joget yo. Disoting lo ya, disoting lo ya. Ya lo ya. Iya, iya. Iya. Iya, iya. Iya. Iya, iya. Bosku, Incas, matur ayo nuwun goyang, lho Mas. bosku. Sampai bawah. Bawah ngendi? Bawah ngendi? Halah, halah. Oh, Boloku lho iki. Bolomu. Iya. Asik. Asik. Iya. Oh, goyange, goyange. Podo. Iya. Terus. Oh. Sabrina. Goyange. Ada yang lebih. Terus Sabrina. indah. Iya. Tiada yang lebih. Oh. Selain hatiku, ada yang kau tahu. Lo. Kanono liyo, wong siro sayangku. Tiada yang lebih. Goyange, piye goyange? Tiada yang lebih. Oh. Selain hatiku, ada yang kau tahu. Lalikan sumunan yang sedih terus nukang tuku. Dan ono liyo mong siro sayangku. Dan ono liyo mong siro sayang. Lo. Asik. Sik kok padha kowe to ya? Lah kayak iki bestiku Oh, kok. bestimu. Lho kok malah lunga kok sik lho. Saman ora ngerti. Lah, Halo piye to? Besti, tas dulu dang sini Lah dang. petuk bolone. Alah. Gimana kabarnya sehat ya Besti ya? Sehat, iya. Oh, bolomu tenan to? Boloku Oh, kok glamula enem plek kok. aku. Oh, plek. Oh iya. Oh, Wene. rumangsa kok bolone sak nggon-nggon ya. Iya Jih, kok, Dor beres presek, kok, dor ya. presek. Ya, Heeh. Oh iya. Iya, Wayahe ngocok-ngocok ya. Ya iya, heeh. Wayahe falah. Kok ngocoke wek ngono to. Oh, beda falah ra ngono kok. Enggak ya. Sik, heeh. Langsung ya durasi ya, Ya, durasi langsung. heeh. Nomornya pira, Brin? Iki lho, Oh, dhuwur. alah ya apa Gusti. Nang ning dhuwur lho wis Heeh. aku. Ya, buat nomor 15. 15 diki. Ada enggak? 15. Ayo Bapak Ibu semuanya. Lagi Mas lagi Bali, kayak aku Wes wae. Bali. Oh iya. Ya wes. Yang selanjutnya, heeh, 15
Selanjutnya 24. 24 di. Gimana Bapak? Piye, Pak? Mobil merah. Oje. Oh Pak Lurah, Oh oje. iya, Pak Lurah. Mbak pilih Ajeng. mobil merah Nomor dipun berapa, Pak? geser amargi 24. merah ingkang putih. Oke, bener 24. Ini gimana langsung ambil apa gimana? Ya kose-kose, heeh. Oh ya. Sebentar Mbak, ini nomor 15 mau renek Bu. 15 wis mau, heeh. Oh, wis zong ya. Yang 24 sing ndi sih yang Ini 24? nih 24. Oh, J, heeh. 24 sing di 24? 24 ini sudah dapat. Nyo. Dapat ini lumayan Mbak untuk wes, Magicom. nyo. Magicom apa? Lah gede kok. Lah nomornya ra gorene. Wes iki Oh wes, lho. oh ya lah. Oh alah mripate. Mripatmu e. Ya yo mripate, ya Allah Gusti. Matane. Matane iki Matamu. semane kok ya J. Heeh. Ya dibagi. Apik ya. Kok dipek piye kowe iki? Heeh. Lah aku masih rentuk. Heeh. 19, 19, 19. Ora ono. Kae kok. Musik. Ora ono tenan iki. Heeh. Meneh Ada. sak. Heeh. Liyane. 122. 122. Ora ono meneh. Oh, alah wong wis do turu. Mbah. Ya Jih. wis. Heeh, wis. Ora sih wis. Ora wis engko. Wis engko meneh Heeh, ya, heeh. oke. Waktunya bintang tamu Ya, ditampilkan. terima kasih, terima kasih. Waktune bintang tamu ditampilkan wit halah wit mau maghrib mesaken le dandan. Nggih. Langsung aja. Ada sing dhisik iki Dian Karisma langsung. Oh. Oh. Ah. Oh. Yes. Mbak Dian. Dalam. Lah. Ya bintang tamu beda karo kae mau ya. Ngomen lho. Lah kok ngono Iki- nyatane ngono Iki kok. binatang tamu. Bintang tamu binatang Oh. piye to jane? Salah. Sehat? Alhamdulillah. Ya Allah, Nggih. gedho tepungan. Piantun ngendi? Piye? Oh kota susu. Kota susu. Boyo lali, heeh. Iki bintang tamu ditunggu lho ya. Lagu-lagune. Nggih. Le teko wit maghrib kok yamene kek munggah. Nganti Lah, piye? ngimpi. Kahanan ning mau wis biasa, wis nonton reokse. Nggih, dipun aturaken menapa ingkang jumpa kalian swasana monggo. Manut kene. Nggih, Mas. Oh, siap. Nggih, dipun aturaken. Pokoke goyang lho ya endi mau kae. Goyang no. Aku Sabrina, aku nak ngundang kae tante apa ses apa piye? Kae lho. Heeh. Ses. Heeh. Langsung sini ses. Kok ses to? Ses ki udut ki. Oh, ses. Bas. Bor. Bas. Oh, nggih. Bas, Oh, sing goyang sarungan dong. kok nyanyi. Oh iya, engko. Heeh. Oh, nggih, beraturaken semoga. Dian Karisma. Desanta Campursari. Wih, tak lo Mas. Halo ya. Yo. Nging mekar lan sani. Ah. Puspita ing taman sari. Manglung manungsa wengi kalamun wulane dadari. Ngambar arum sasmita sang kumbang wewayang grangsang pucuk sarine kembang kembang sumening ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati. Matur nuwun bosku. Lintang panjerono antariksa amipoi
Desanta campur sari. New Ariska Audio lo iki. Jody Pati. Sote. Buat pasukan goyangnya. Sikat ya. Kok alah ya Allah Gusti. Oh, lo. Manglong mandeng sewangi kalamun mulane dadari. Kabar arem sasmin. Awas tiba lo ya. Nah, Sang pucuk sarine kembang. pasuka jogete bro. Ya apa Gusti? Apa tak kuwi? Lo. Nanti mematri sakroning ati Oh. kang suci Oh. lintang Lo. Happy boy ayu sang rino kusuma wijaya. Goyang lagi ya. Ya lengeng mekaran Terus alah ya apa Gusti? Apa tak kuwi? Oh. Malung manung sawangi kalamun wulane datari nggambar arem sasmita sang kumbang wewayang grangsang pucuk sarine kembang. Goyang lagi, ayo goyang lagi. Ayo mas. Oh. Sumaning Ya Allah kuwi apa tak kuwi jane? Puput piye put? Saga. Keri. Alah ya apa Gusti? Ngati kang suci lintang panceron Keri. antariksa. Happy boy ayu sang rino kusuma wijaya. Kusumaning Aduh, duh. mengasawi Oh. Kinanti mematri sakroning ati kang suci lintang kapanjenana antariksa. Oh. Happy boy ayu sang rino kusuma wijaya. Happy boy ayu sang rino kusuma wijaya. Lo. Matur sembah nuwun. Kusuma Wijaya. Lah goyangane kok jan ra kalah karo sing ngisor. Desanta campur sari. Pada kesempatan malam hari ini masih menghibur Anda semuanya. Dipun aturaken menika lelagon tetembangan kagem jenis sedaya wonten ing dalu punika sinambi lelenggahan. Dipun aturaken langsung wae. Marke durasine jan lah mepet banget kok nggih. Rika Aprilia Desanta campur sari.
Iha. Puase. Iha. Iyo. Iha. Ayo yo. Iyo. Iyo. Halah ya Allah Gusti ngopo to jane kuwi. Heeh. Ndang rumangsaku ndang bintang tamune kok do grogi iki ngopo no lho. Rumangsa. Delok apa kowe delok apa? Delok laron. Oh alah do delok laron jebule. Nggih. Nggih. Selamat malam Mbak Rika. Nggih, selamat malam Ugi. Ya Allah Gusti lho ndang bintang tamune ngadeg dog kan glumyur kabeh. Ora fokus. Namatke Oh, apa, iya Mas? maraknya merah sesuatu. Lah iya. Merah apa? Ora apa, Mas? Merah sesuatu, Mbak. Merah sesuatu. Sesuatu kok sesuatu piye to jane kowe iki? Sesuatu sing tol-tol pe, Hah? Sing tol-tol iki apa, Mas? sing betul-betul porem. Rumangsaku kok. Nggih. Kok Nuwun ana ngapunten ukara tol-tol biasa, pek. heeh. Biasa Nggih. ngene iki, Mbak. Nggih. Katur kabeh sedaya wonten ing dalu menika. Nggih. Mbak Rika, Halo. lagune apa manut? Heeh. Nggih. Belum Ini ada belum yang ada request, atensi. belum ada, nggih. Apa, Mas? Meminta lagu apa? Sabar. Napa, Pak? Saya buri kaya apa bengok-bengok? Gubuk asmara, ya kok sik, heeh gubuk asmara gantian kok sindeni. Oke. Heeh. Dipun aturaken rumiyin kagem sedaya wonten ing dalu punika. Langsung nggih, heeh. Wis Niki langsung ditunggu. dicus mawon. Langsung dicus durasi, Mbak. Nggih. Anyes banget. Apa? iki. Lah anyes. Lah wong anyes kok malahan nggawa kaya ngono iki piye to iki jane? Lah nggih kula jane ya liyane dong ngomong kepek. Lah bintang tamu kok ya beda. Heeh. Kok piye? Wow, kok maksudnya piye? Oh iya. Sus, Oh iya. anyes mergane. Semoga katur. Sening. Aku harus nonton baik kok. Satu lagu bersama Desanta Musik. Yang minta lagu sahabat. Saben dinone rasane ra karuan, ngombe kopi legi rasane kok pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok podo tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Sagung mbok yo sampun wenesu nesu. Sorasa kudu nganggo macucu emanen paras bagusmu. Dapat kaya hatimu rungokno tembangan manismu. Yo sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah nadyan kahanane bubrah. Aku bakal setia ora mikir mendua, matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Desanta campur sari. New Ariska. Audio. Ho ha ho. Asoy, Mas. Tresnoku mbok yo sampun lenesu nesu.
Ngapunten desa estu. Jagat nuruti apa karepku, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake buka piye carane. Iya cintaku ora bakal luntur sayangku, goyang nadyan kahanane. Jane ngopo to jane? Aku akan setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Digoyangin kok sik ya. Kok sik sabar sik lek goyang. Keri. Sogok. Aduh duh nak disogok mesti keri lho ya. Arep melu munggah kene. Iya. Ayo kita goyang ya. Yo goyange. Cintaku Terus alah ya ampun Gusti. Lho. Oh. Rasa kudu nganggo Salah. oh. Paras bagusmu, nape dong koyo hatimu, rungokno tembangan manisku. Goyange aja lali goyange. Iya, sayang. Ya apa Gusti apa to iki? Oh. Kurang saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Kita madhep sana. Oh. Tresnaku ora bakal Iki apa to jane iki apa to iki? ora bakal Sabrina iso ngono ora, Brin? Sabrina lho, Brin. Terus Sabrina kalah lho ya kok ngono. Ya apa Gusti? Oh. Nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur sayangku, bakal goyah nadyan kahanane bubra. Aku akan setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Setia ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Ya, jan awas hati-hati lho, Nduk. Kok Nduk piye to iki? Aku kudu Bas. Ya Allah Gusti, lah aku kudu ngundang piye ngono lho ya. Goyangane mantep tenan. Iso sampai bawah. Sabrina kalah. Kalah. Tenan. Sabrina ku lho. Bisa sampai bawah ya tenan. goyang ya. Sabrina wae ora keser-keser ngono. Nggih. Dadi aku dinyatake Sabrina. Wah, nak sing joget puput, doke ra iso tekan iki. Kok doket kan Apane? maksudnya? Doke dhuwur iki lho. Apa jenenge sing apa Lambemu. Kok iso ndoke ra tekan ngisor piye to, Boh, Mas? J. Gak, J. Beraturakan ke J. Oke. Kembali ke alam. Kembali ke alam kaya apa wae. J. Oh, J. Kayak gubuk asmara mau kae pas sing iki. J. Beraturakan menika Desanta Campur Sari. Kagem diri sedaya wonten ing Ari Prasojo menika. Asik. Iyo, asik, iha, ayo,
Wis, heeh, lah rumangsaku ki door prize entek kok. Ora ono sing jibukke njur weke sapa. Nanti dibagi bagi-bagi. sama kru. Iya. Rumangsaku nggih. Wis garis sithik iki door prize. Langsung nomor 117. Woi, 117. Bagi wae. Ya ora mandum semono bagi semono kowe. Kobong. Kok liyane meneh, heeh. 18. Sik, 18. Sing di iki? Pak Lurah, niki pripun? Kok mboten enten tiyange? Terus kobong meneh. Heeh. 14. Kok sik. Wis, Kobong, ya durasi. Iki nomere pire? 16. Wis, rumangsaku iki piye iki? Iki ngene piye? 5.000. 5.000 lambemu. Nggih. 121. Kosong. Oh, alah. Wis. 127. 127. Oh, gone Pak Lurah, Dibagi. Dibagi ora mandum semono kok. Nggih. Heeh. Yuk, durasi. Durasi. Nggih, heeh. Gubuk asmara di mau kae, gubuk asmara sing di. Sinten ingkang ngersake? Neng kono mau kae di piyantune di mau kae mbuh. Nggih, dipun aturaken langsung Desanda Campur Sari New Ariska Audio. Dipun aturaken. Semoga dipun aturaken ya langsung wae durasi meneh lho ya. Wase. Kae biyen tak golek risi penak risi ning cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang seneng gubuk asmara biyen kae tanggo anjung tresno eyo tanep bentalan rasa bot abote ketaman asmara ole hubung kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki hubung kae kebak trito wayah wengi nganti gagat trito catatan sajroning ati datang lutut saya merati aku kowe dadi garwa merga lerit ning gubuk asmara Desanda yo Sabrina ke penggemarmu Brin. goyang ya goyang Terus medun. Salah ya apa Gusti? Lo. Oh. Pengen tak
Ngapa meneh, Pak? Kosek garis sampai. Kosek, aja medun sik. Aduh. Masih goyang sampai bawah. Kan bawah lo ya. Ayo siap, hadap sana ya Pak, hadap sana ya, hadap sana. Ya Pak Gusti. Pak, hadap sana Pak. Yes. Hadap sana. Bokonge. Ya. Catatan sakit. Ih, alah ya apa Gusti apa iki? Kaget aku Pak. Aku kowe dadi karma. Mereka lerit ning gubuk asmara. Yo. Semanua. Pripun malih, Pak? Perawan Kalimantan. Oje, Pak Lurah. Pripun Pak? Mriki riyen. Oje, Pak Lurah yo arep melu nyanyi. Heeh. Perawan Kalimantan. Nggih. Yang selanjutnya Mbak Puput gimana? Perawan Kalimantan? Nggih, heeh. Dipuraturaken Rina wengi tansah kelingan. Nggih. Nggih, katur mriki sedaya menika. Nggih. Mbak Puput. Ora wani. Oh iya. Nggih, Sabrina. Nggih. Pripun Bapak? Oke, nggih. Gen dawa apane mau? Dawa umure. Pikirane kowe lho males iki. Ya wis, ya. Nanti Lek ndang aku selak rapetah iki. Nyanyi. nyasem lambemu ki lho, Cik. Perawan? Jahitan. Pak, perawan kali tuntang, Pak. Nggih. Lah iki ya perawan. Lah ado-ado tekan kali ngendi? Kalimantan. Kalimantan kok kali taman taruh. Gak. Nggih, heeh. Nggih. Nggih, nyanyi ki apa, Pak? Ora apal. Oh, niki ceritane jenengan request. mawon request. Kali niki, Pak. Iki jenenge swegah ya karo Aku aku. bosen, Pak, kali niki jane. Oh, nggih mboten napa-napa nggih, Pak, nggih. Langsung yo, heeh dipuraturaken. Perawan jahitan. Perawan tenan lho, Mas. Iya. Ya Mbah kok ngerti Pak aku. Kamu itu kok jujur li. Nggih, dipuraturaken dari sedaya, heeh. Semoga dipuraturaken. Yuk. Tengah, Pak. Iya. Rene do, Mbak. Rene pupuk Sabrina. Sabrina kudu tiru lho ya. Jajal kok. Rino wengi tansah kelingan, rawan ayu Kalimantan, bantal guling tak sayang-sayang, rasane kaya wong kedanan. Sempedang mas dudu nongko, biyen cedak rawani kondo, ning opo sliramu lunga, ninggal mulih ra kondo-kondo.
saben dino aku ngalamun tekan ngomah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung Wangi-wangi banyune sapa terus dok wangi atos gunggung ning aku ra bakal lalong tak endeni yen masih burung Desanta campur sari Desanta kosek goyangane padha lho Bri ya ngosek burung lho ya aduh oma papa aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ning tanah seberang asik ayo yo aduh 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 oma papa aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ing tanah seberang beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngalamun tekan ngomah atiku bingung asik jane tresno rawani Kaya nembung Messi. rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atus kungkum tresnaku ra bakal lalong tak anteni yen masih burung ayo yo goyange digoyange padha Brin iya ya piye maju oh ayo piye yalah ya apa halah apa kuwi aduh oma mama aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ning tanah seberang aduh he ha lo hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih ning tanah seberang beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan rino wengi tansah kelingan prawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan Anda mas ditunongku biyen cedak rawani kondo nengok pas liramu lungo ninggal mulih ra kondo ninggal mulih ra kondo lo Oke, J, terima Pak, kasih J. Bapak. oh J Pak matur nuwun. J Brin gosek Brin Oh. Pak Lurah saiki Pak Lurah, nggih. nika Pak Lurah Mbak pilih badhe nyekar kiambak jambu alas engko gen milih Oh, dhewe nggih, kersane milih. J, semoga Pak Lurah mriki Pak Lurah kowe kene
Pak Lurah. Lah. Alhamdulillah jan gayeng tenan dalu niki. Kleresan wonten kesempatan dalu punika sugeng rawuh Pak Dan Ramil. Pak Kades kandangan. Tasih teng dalem Pak Kades, teng lebet. Oke. Pak Babinsa Pak Babin Kamtib. Nggih. Dalu punika tasakuran. Tasakuran Bapak nggih. Dalam rangka menika dari peresmian TMMD, TNI Manunggal Membangun Desa. Oh ngaten. Dilanjutkan dengan kegiatan Polo Siri Festival tahun 2025 ini. Ngaten nggih Bapak nggih. Sarang-sarang derek Mang Ayu Bagio. Monggo niki mangke bareng-bareng goyang nggih. Oh, Pak Dan Ramil monggo katuran Pak Dan. Engkang pundi Pak Dan? Engkang pundi? Oh, menika. Oh, nggih. Mang Mindah Pak, Mang Mindah Pak. Nggih, nika nggih. Duet Jambu Alas. Nggih. Koplo. Ya. Nggih. Apa, Mas? Mbak Dian. Nggih. Diperaturaken. Gak aku nak ngono. Ya. Nggih, diperaturaken punika. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Bapak. Nggih, diperaturaken. Langsung Pak nggih. Langsung saja. Semoga diperaturaken Desa Campur Sari. Semoga. Monggo Pandan. Yuk, bareng-bareng yuk. Pandan Ramil turun ke lapangan, bareng semuanya. Kita goyang bareng. Pak Kades kandangan. Hai. Kelingan manis sesepe, jor kelingan ramah gemuyune. Setelah akasih sayange, karep hatiku kelakon dadi bojone. Asik oi. Sayange wis duwe bojo, Durung loro. nanging aku nduk wis kepacut tresno. Nelokso rasane ati, Rasane ati. yen aku ora kelakon melu duweni. Yo. Wala kulite ijo sing dikagas wis Lho. Ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah-sumpah nikmati yen dian tak angkau kawin. Larang ning ati ora bakal lumari. Sumpah-sumpah nikmati arep sehidup semati. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Terima kasih Pak Kades. Natian tilas kata anteni rondone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kepacut tresno. Pacut Tresno. Nelokso rasane ati, Rasane ati. yen aku ora kelakon melu duweni. Terima kasih. Rasa kulite ijo sing dikagas wis duwe Lho, bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo
rebus. Subaning bati yen dian tak engkau ngawi laran ning ati ora bakal mari. Asik oi. Subaning bati arep sahidup seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu aladut manis rasane. Manis rasane. Sajan tilas tak enteni rondone. Kelingan manis esame. Terus kelingan ramah kemuyune. Harus nolan kasih sayange. Kasih sayangi. Karep hatiku ngelakon dadi bojone. Matur Terima kasih suwun. Bapak Lurah. Pak Dan, Nggih. monggo ke atas ini Pak Dan. Monggo, monggo, Satu monggo. lagu. Nggih. Mboten napa-napa Hah? Bapak. Oh, Apa? sak lagu malih. Monggo, nggih. Pak Lurah malih. Hah? Sak Sak lagu lagu malih. apa ini? Nggih. Oh, Pak Lurah sing nyanyi harus. Nggih. Monggo Bapak milih malih monggo ingkang pundi. Duet ingkang pundi monggo milih piyambak menika. Nggih. Monggo. Sinten sing di? Sing dhisik. Milih Pak Lurah. Oh, Pak Lurah milih dhewe. Oh, nggih. Pak Lurah milih Nggih. piyambak monggo. Monggo. Sing sebelah kilan iki. Oh niki, Monggo, Pak. oke, oke. Kita Bahtera Cinta. Mbak Rika. Nggih. Bahtera Cinta. Aturaken. Oke. Bahtera Cinta, oke. Nggih. Nggih, dipun aturaken. Semoga dipun aturaken. Desanta Campur Sari. Pada kesempatan malam hari ini. Nggih. Pasukan goyangin di ayo semangat. Oke, heeh. Semangat. Kae kon maju lho, kae iki semangat iki kok malah mundur wae. Aja entuk mundur. Nggih, dipun aturaken. Bahtera Cinta. Nggih. Semoga katur. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu, Mbak. Minangkani panyunan menika Oke. saking warga masyarakat. Setunggal lagu wonten Bahtera Cinta nggih Pak Lurah nggih. Iya, betul. Desanta Campur Sari. Beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera Terima mengarungi kasih. samudra. Mencapai tujuanmu di pantai harapan. Hey! Terima kasih bos. Terima kasih Mas Joni. Salah kowe mabuk bae. Salah kowe lunga bae. Salah kowe nyewek bae. Badai dan gelombang yang datang merintah takkan berubah Terima kasih. haluan cita-cita. Iya. Assalamualaikum welunga bae. Assalamualaikum welunga bae. Pada punah kuda ku tambahkan cinta. Bawalah daku ke pulau
beredar sang bumi mengitari matahari. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Putra mengarungi samudra, Mencapai tujuanmu di pantai harapan. Ya, asai mas. Hei, assalamualaikum melu ngapain? Assalamualaikum melu ngapain? terima kasih Pak Danarmil. Assalamualaikum melu ngapain? Badai dan gelombang yang datang merintang takkan berubah haluan cita-cita. Shalalala. Ayo mas, ayo pada punang kuda, ku dapatkan cinta. Bawa langkahku ke pulau bahagia. Berlayar samudera mengarungi samudra. Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan bisa berpisah, baur dalam cinta. Samudera mengarungi samudra. Mencapai tujuanmu di pantai harapan. Terima kasih. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Pak Lurah. Matur suwun Pak Danramil. Ini ki penyanyi sing wis suwi ora tau ngrungokke lagune iki Mas Haryanto kene Kang. Ah, iki. Mas Haryanto, Nah, monggo. iki biasane Sing di, iki sing lho. di, sing di. Iki, Pak. Oh Biasane niki. iki. Oke, oke. Ah, Monggo. ngono Kang iki aku wis suwe iki lho ora tau ngrungokke suarane. Iki suara Kudune. Mas juga ini. Ya. J. Oh ngaten. Nggih. J. Dipun aturaken menika. Wah. Angge-angge orong-orong. J. Dipun aturaken kepada sedaya wonten ing dalu menika. Wah, lah ya mau Gusti. Heeh. Wis. Kowe rasa do pengin, rasa do pengin kowe. Lah aku arep nyanyi kok ora disawer iki, Pak. Medun sik. J. J. Angge-angge orong-orong. Ki duet nggih. Sing dhisik. Kok milih oleh. J. Pas sing karo mbak sing paling tengah wis. Sing di. Oh iki Sabrina. Oh iya. Kuwi tau nonggonku lho kuwi iki. Napa Pak? Mriko Pak. Asa. Acara pernikahan. Oh lah, oh kuwi. Ya Mas Soni. Oh J. Sabrina, Rene Brin. J. Maca nduk. J. Lagu biyen Pak nggih. Wah, iki deg-degan enak. Lah napa Pak? Deg-degan karo penyanyi ngene iki Oh, lho. riyen niki tengene jenengan. Nggih. Jenengan tanggap. Lah sakniki jenengan saged nyanyi kali niki, Pak. Napa nggih ta, Pak? Lah Kula ki. kok supe lah artone pun telas. Lah kowe iki apa? Lah J. iki duite sing Lah selendang biru iki jebule kok iki. ya. Dadak ngene iki barang ya. Wah. Ngono ki rikoh ya marake rikoh ya. Iku aku lameng semen. Lambemu. Ya kok sik sekolah alhamdulillah kok Ya ya. kok. Ngomong semono ki lho. Laris ya. Laris. Aja kene lho ya. Kok Laris. laris kok kene Laris, barang. Mak. Ya, Les. Setor. Setor karo sapa? Germone. Lambemu. Angger lagune dituruti wis pokoke ngono. Eh. Oke. Heeh. Nggih, pokoke lagune turuti
Angge orang-orang ra melu gawe. Melu momon. Ya heeh. Ki mbahne, mbahne. Akeh mbahne kuwi jenenge mbahne. Azo. Ya kosek kok ya, kosek. Oh iya. Lagu biyen. Niki kalian Pak sinten nggih? Eling-eling sik, heeh. Ya aku yo lali, Dek. Haryanto, jenengan lega dadamel tahun kapan, Pak? Sebelum bulan puasa. Oh, alah wis suwe. Mas tahun. Mosok. Kalih niki. Anak gue Mas Tony kok lali gitu. Lah wis mun dangu lho, Pak. Lah daleme pundi daleme Pak? Daleme Jenengan pundi? tanggap melih ngoten lho. Daleme pundi? Daleme pundi? Daleme pundi polo siri mawon. Oh, polo siri. Heeh. Sekar Anom kemarin. Oh, pas kalih Sekar Anom. Oh, pas nika nggih kula kalian, Pak. Kalih Duwite jeh, berarti duwite jeh. wis tak setorke Oh, duwite. setorke sapa gremone meneh? Setorke nganu ngebang kono. Lambemu. Nggih, semoga aturaken. Monggo. Hey. Oh. Pak Lurah goyang Pak Lurah. Mantep weh. Bapak Babinsa, Babin Kantimnas monggo. Netes banyune moto, aku nangis ketiban ondo. Rodo tak kira prawan bareng tak kawin anake sakandya. Pancen aku wis rondo tuwa nang kulipo. Tapi aku se bisa diwolak-walik kaya goreng telo. Tapi meneh beda bang pae. Ake orang-orang ora melo jawe melo momo. Lo. Anak limo akhiranane sagede kingko. Ake orang-orang ora melo gawe melo momo. Entuk rondone ompong duwe anak akhirat gede. Iya. Ayo jogete. Terima kasih. Setor. Oh iya. Netes banyune moto, Aku nangis ketiban ondo. Lo. Rondo tak kira prawan bareng tak Matur kawin suwun, anake Bapak. sakandya. Pancen aku wis rondo tuwa aku limo. Tapi aku se bisa diwolak-walik kaya goreng telo. Tapi bener bapae. Rondone ompong duwe anak segede kingko. Orang-orang ora melo gawe melo momo. Anak limo akeh mangane penting mboke akeh diragate. Setor germone se. Masa disamper iki? He ha he. Iso diolale ya. Iso diolale jan. Aye. Monggo Pak. Eling jaman semono, aku nangis jajal Apa meneh iki? Ya, terima kasih. Ada kondangan. Amplope akeh tenan, entuk duit karung-karungan. Sing padha kondangan, nganti akeh sing padha kelangan. Rawan rondo padha wae. Awas Brin. Akeh manane.
Lu. Yo. Wah, kebablasan aku saiki. Mboten napa-napa, Bapak. Kesemangatan sing anak 5 beda bapake ngono. Oh, Walah, ya. Aduh. Mriko permintaan dari Bapak. Mriko gala-gala. Oke. Kusumaning ati oke gala-gala. Gala-gala oke, nggih. Ayo. Wah. Nggih, mindah, monggo milih Kang Pundi, Bapak milih Kang Pundi. Iki raket toh. Kok raket? Ora iki wajan yo. Yang mana, Pak Dan? Monggo, milih ki ambak, monggo. Jidan. Siap. J. Asbak, J. Goreng dok ya. J. Milih Kang Pundi, Bapak, monggo. Yang pojok aja, Mas. Sing pojok, nggih. Mbak Rika. Monggo, Mbak Rika. Nggih, nika nggih pilihan Mbak Rika, monggo, J. Gala pokoke. Iki malah ge topi piye to jane kuwi? Untuk pasukan joget. Nggih. Setorke germoni ya Gusti. Wuyuh, J. Tur aturaken. Gala. Wajane disimpen sih. Ya Allah Gusti. Kayak gitu antara-antarane iki jajan. Pak Babin naik. Pasukan jogetnya mana nih? Selamat malam Pak Dan Ramil. Sudah menanti memadukan penuh rasanya rindu di hati. Terima kasih. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Tiada terkira rindu segala-galanya. Iya, cilek-cilek tergaji ya mas ya, mbak segede. Apa mas? Cilek-cilek digedeke yo deyo, dan wis gede dadi elsi. Mie susu, enak, mie susu, enak. Ku rindu gayamu ketika bermanja, tawa lepas renyah ceria. Ketika ku meraju
terkira, rindu segala-galanya. Lari pagi. Oh tiada terkira, rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira, rindu segala-galanya. Ayo di joget di. Oh tiada terkira, rindu segala-galanya. Asik. Cilik cilik. Digedeki. Oh. Dan wis gede. Elsie masuk. Ayu yo mas yo. Yen ra ayu ora payu. Mi susu mu Mi susu. mu Mi susu. mu enak. Mi susu. Mu Mi susu. mu Mi susu. enak. Ku rindu Oh. ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk. Ketika ku meracun, La. Ku rindu bagaimana kau mengasihi. ketika ku berseri. Kini ku telah kembali padamu kasih. Sekian lama kau tinggal pergi. Menanti Masai, Mas. memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira, rindu segala-galanya. Lari pagi. Oh tiada terkira, rindu segala-galanya. Oh tiada terkira, rindu segala-galanya. Oh tiada terkira, rindu segala-galanya. Oke, terima kasih. Terima kasih, Pak dan Rami. Matur sembah nuwun Bapak J. Ada pertemuan pastinya ada perpisahan. Ya. Ayo Mbak Devi, Mbak Puput, Mbak Sabrina, Mbak Dian, monggo. Mbok bilih kula sakadang menika saking Campursari Desanta Musik anggenipun ngaturaken lelagon kirang mbok menawi nanggap malih ngaten. Tegas wae nggih. Mbak bilih kula sakadang menika nyuwun pamit. Pokoke nggih niki wau nggih kahanan. Nggih. Mbok bilih kawula Mbak, saking kula akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok yo sing eling iku budaya Mbok kula sakadang anggenipun klipur panjenengan sedaya inggih menika Desa Campur Sari New Ariska Audio Jodi Pati Soting Mbok bilih kawula nyuwun pangapunten karena sanes wekdal saged menika menglihat malih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.